Bismillahirrahmanirrahim. Wa angihul ayama minkum masyahina min ibadikum wa imaikum iyakunu fukara ayukunukum Allah min fadli Allahu wasi'un alim. Amma ba'd. Hadratil mukarramin, para bapak, para ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saking kersanipun Allah kula panjenengan sami wonten ing siang menika tasih dherekaken acaranipun Bapak sapa iki lajeng? Pak Mahmudi. Sak keluarga jamipun sampun jam setengah setunggal. Kula badhe ndonga mawon mangke ngomongi sekedhik mawon. Wali mah ngancan sedelok nggih. Nimbal pundi niki? Etak ngomong kilen. Eh. Dinengan tiap-tiap acara pengantin sampun sering mireng pengawasan. Kula sing penting badhe nuturi dhateng pengantin kalih terutama sing putri niki. Ya sing kaku otomatis anu ndi kowe aku batir iki terutama pengantin kalih niki nggih kula badhe nuturi wong niki nggih tasih naos ta Tegaron tabaruk riyen saking Gading Tegaron durung rampung kan dirampungke ya kok ya didukung nah. Pun kata sedih, insya Allah makin muka-muka tolong puluh di sama atau sedaya. Amin Allah, amin jadi berkah. Sampan wis siap nikah karo wong sing di Quran kudu siap segala-galane. Iku wis duwe tanggungan, sampan iki wis bojo nomor loro iku ya. Terus nang sini ya Quran iku, sadurunge entuk sampan di Quran, sampan ya kudu melu bantu. Mengelek bantu Qur'ane apik insyaallah jenengan untuk barokah. Amin Allahumma. Sak wargo. Nek nek sampe dadi lali sebab sampean dosa kabeh iki mengke. Ya, iki tak elekno nggih ta. Bu nek masalah bondo dunya insyaallah dicukupi kabeh dunya niku ta. Wong sing nyambut gawe sing tenanan sing ora kabeh do mangan, ora sing ora. Jarine iki umum corona ya. Cih makmur ini kayak ngene nih ngobrol dulu ya, nih mati mereka ruang ya. Jadi nih mati ya, es. Lereng yang terbang aku tak ngomong sih. Jual aku ngomong gini nih, esok lah lereng itu. Tina gitu. Nikmat. Lagering pakum lagi yang gue kota al di so santri. Yo jenis ibadah. Yo nyambut gawe nong alas ibadah. Bakso ya bakso, sing mie ayam, sing apa lah biasa. Ning sing penting boten lali ibadah dhateng Allah Subhanahu. Insya Allah tentrem ayem uripe. Urip mawon. Ojan sik. Kene sampean iki duwe Quran, mangke saya ning ngene, manusa. Diyoksa. Minimal sedina ya sasaka akeh sak jus wae iki kok sajek. Yakin mangke sing lanang nek nyambut gawe entek barokah insyaallah eh? Amin Allahumma amin. Lah sira duwe Quran sira duwe ngapal ke yo binazor sira iso maca surat ikhlas kono Gusti yo kula ijazahi jenengan sedina sungi sak lain selain sing salat jenengan sempatke sejilu mawon lah bakda subuh nika bar wiridan kalih Pak Imam jenengan disempati mau surat ikhlas ping sedoso mau rasa kakek mantan bu ya buatan dawu insya Allah buatan ganggu nyambut gawe surat ikhlas ping 10 ini mau pinten detik tapi pinten menit maka jangan sakit kerausakan
rumah tanggane mangke tentrem, tangga-tanggane ya dadi tetep sedaya. Dijamin dening Allah. Sapa wong sing ajeke salat ikhlas bar subuh, monggo wong iku ana ing dina iku bakal dirsa dening malaikat. Upama arep gawe ngani kaya arep napa-napa dirsa dening malaikat. Syukur-syukur jeneng anak badhe sare gelem maca. Bismillah, ing selikur ana ayat kursi falak nas kulhu kita kulhu falak nas fatihah betul sangel-angel sewengi-wengi akhirnya surat Baqara sing alihain aman narusikan fadulah kemengkabir ini dengan waw satu malam dalu niku direksa dari Allah subhanahu wa ta'ala amin Allah man si ono sing duwe apa iku jenenge omahe dikancing dikunci sing sugih dipasang pintu gerbang iku zahiri di pintu gerbang niku nek arep kecolongan arep kemalingan ya gampang kaubungan ya wis ning menane nek gedung kejaksaan kaya ana apik wis kobong ha mungkin ora nek zikir ning mriko niku nek santri maca lam yahtalim niku sak rampunge nembret dirksa sangka maling, sangka kobongan, sangka coba ya dahire ya dipasang kancing omahe pasang gembok tapi batin itu ngodatung Allah subhanahu wa ta'ala lah ini khususnya pengantin kali ini sing putri duwe wiridan Quran sak glondong sing lanang kaya duwe sholawat istighfar macam-macam insyaallah dibalingi nikmat mangke istighfare rasakake astina songi ping 1000 wae rasakake. Ibu, bapak-bapak saged ngamalke sae. Kula nate nampi jajah saking kiai kula. Tiang mriki nek mantu dina nasih wonten atur mboten. Tak disingkiri ta nggih? Nah, niki nek mbah yai kula cerita. Sampeyan arep mantu dina nas ra apa-apa. Ning bengine maca istighfar ping 1000. Sadurunge mas sadurunge mantu niku diistighfare bisa insyaallah selamat. Allahumma fir li dzunubi, dongake wong tuane selamat. Tapi nek jenengane durung mantep ya ora sah, istighfare wae diwaca, ndek mantu nek digawe ya disikiri ora apa-apa. Wong yo mung dina gale akeh, nek wis dadi kemantepan. Tapi maksud kula wong Islam niki duwe patokan ibadah. Nek nyambut gawe ne wong sak donya kabeh do nyambut gawe. Nek nyembah karo Gusti Allah sing model kaya Islam iki ya wong Islam tok. Nggih. Sak donya iki berapa miliar sing model ngibadahe sujud rukuk macam-macam ya namung Islam. Mulane iki nembe-nembe akhir-akhir iki digeger kiye Presiden Prancis ngarani Islam krisis pada masa ini mboten sah ditanggapi senajan jenengan wong desa ora kota ning saiki desa kalih kota mun padha informasi ini lewat HP sami sedaya dalane ya wis dicor kabeh listrik untuk gimbing antarane pakong kalih ngandap niku wis padha warana kacake lha ta sing bedake mangkeh nang atine syukure dhateng Allah subhanahu pengantin kekali pesen kula niku ora waleh-waleh nang dinggon tak aturke nek ngantenan kuncine sepapat wong ngantenan niku omah-omah niku siji nek gelem syukur ngarsane Allah pertama jujur sik jujur ngarsane Allah terutama jujur karo Allah taala niki ora saged diapusi mboten saged ngapusi kalih wong menungso bojone diapus ya iso. Tapi nek Allah mboten saged. Contohnya wong poso Ramadan niku. Bengi melu sahur esuk nang barowo jajan rawon napa jajan napa niku tekan omah takoki bojone poso panen ya poso. Lho ora bingu baling. Nek ning ngono wong kaya tetep rada di poso nek. Manungso saged diapusi tapi Allah mboten saged. Panjenengan sampean keduanya dilatih kejujuran.
tapi ya jujur ya ono batese ya Mas Anten, Mbak Anten. Bengko nek cerita-cerita karo bojomu mbok sing lanang wis sing putri sesuatu sing kira-kira ora nyenengake karo pasangane aja diceritake. Upama sing kakung biyen nalika si Jokone kuwi duwe pacar kok sampai rong jinah misalkan ya. Ora sah diceritake bojone. Sing wedok ya ngono lah Mas, Mas. Aku ki mir dipek karo Pak Camat jane kok. Lah kok entuk penggo. Ora sah diceritake. Sekara sesuatu yang menyinggung perasaane pasangan. Nuwun sewu. Aja diceritake. Ya niki yo nganten tuwa padha mawon, wong tuwa-tuwa barang ngene wis awet nang biasane tukaran iki yo panggah tekan tuwa isih ngono lae gitu kan. Nah, mulai dindek. Ora ana paedahe wong tukaran niku. Wis nek di sing siji kok meraco sing lanang atau sing wedok golek tasbih subhanallah subhanallah. Kene ngomong macam-macam ngene istighfar ngono lah ya kesel dhewe ngono gitu. Ngono malah istighfar. Astagfirullahaladzim. Serampung malas memang. Nek dibalik sih, oh, Masya Allah. Sopo mau jenisnya yang lanang sopo? Fathur Rahman ya. Mas Fathur, ngomong ya. Ini rahasia, ini rahasia umum. Rahasia-rahasia umum. Wong wedok we ora gelem kalah. Ora gelem ngalah. Kuana ya? Kue sing ngalah. Ini khusus Pak Rupan ya. Woy mbokan salah kaya apa. Kudu bener deh ini. Kue kudu ngalah. Meneng, mas meneng. Ya, ya terus. PO menang aku tak ngalah wae. Upo mau ngono. Syukur kok bojomu kok wong menengan. Ape kabeh malah gitu. Niki umume wong. Ini lah orang umum. Ya orang itu dong. Orang itu kasih api. Ana tiyang putri niku nggih enten Bu. Sing mboten iso ngomong nara dituthuk ora ngomong. Momendel tok. Kula niku gadah sederek niku. Sesuk beras ora ana sing dimasak niku lho. Ngono ora gelem kandha kalih bojone. Sampai sing lanang niku kok ora masak makne. Tiliki. Embere ketiliki. Iso ana isine ora. Lelak bojomu ngono iku penak kowe gitu. Apa meneh kok duwit entek ora mreken. Ya ana sing ngono. Ya ana sing moto duwiten. Macam-macam wong lanang wedok padha ae gitu. Duwiten gawe muni ora ana. Ana wong wedok niku nek sing ora jujur iku iso pacaran karo cah lanang iso nukoke mobil barang senang dudu amin dalik. Wong ning prawan dipek karo Dudu Sugih. Dia ini pacaran karo Joko mau sampai nu kok kayak mobil pak, anggerget kita nih kita. Oh, saya kok kayak ngono, insya Allah. Ojo, Nafisah awak ngucah pondok, rungok nonton mengaji biar nong pondok di gatek ke. Opo-opo wong lanang yang lek kayak opo itu lek pas dari nongenin keluarga itu titi takzimi menurut kemampuan nih senajan kuyang di Quran, nenek wis urusannya urusan wong lanang, awakmu ya kudu ngalah. Kita kandali kabeh sing wedok yo ngalao, sing lanang yo ngalao. Insya Allah itu rumah tangga dadi saestoyo. Amin Allahumma. Ibu, kalau cerita ke meleh buat menunjukkan pun sering mireng pengajian Mauludun Nabi. Jenengan nate mireng toh? Kalau yo dereng saged terus, kalau nggih dereng saged nglakoni. Ning Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi awak edi dereng saged. Kanjeng Nabi niku nate kondur saking tindakan lawange pintune dikunci dikancingi. Kanjeng Nabi ora kersa ndodhok lawange sare nang ngarep lawang. Kira-kira kowe kuat ora Abdul Rahman nek ngono? Turu nang emper wani. Wah, padumen. Ya ora sah ngono nih, ya ora sah banget-banget emosi. Gugah ya gugah bojone. Neng jojo terus karo muring-muring. Sedaya orang mempunyai sifat emosi mbok kakung mbok putri sedaya punya. Kula tausiah dateng awak kula piyambak khususipun umumipun dumateng pengantin kekalih menika
mboten sah angel-angel. Siji, wau kelatori jujur. Ning jujur sing lewat batas ya aja dinggo. Kadang-kadang goroh ya cokno manfaate. Malah nang kitab terangin iku goroh ki ana sing wajib. Nek ning nenggone sepako ngene ning wong goleki lurae to Pak Kyaine mengko ora ndek salah apa kok arep dibunuh arep dipateni. Kudu goroh. Nek perlu diumutke, mboten enten Pak Kyai Pak Lurah. Karena ini membahayakan orang kita. Goroh ning wajib jenengan. Sing putri ditakoki wong bojone ning ancaman ora kira-kira ora. Ora nyaman kudu digorohi berarti teng griya bojo kula. Kalau ada ancaman niki hukumnya wajib. Wonten sing goroh niku sunah. Goroh niku untuk ganjaran. Ya niku wau rumah tangga niki. Jadi kedua pasangan sing kagung nek nutupi rahasiane keluargane sing supaya sing putri ku seneng kesunahan. Senajan mung penggo kadang-kadang nek eneng sing ana sing ora kebeneran diantarane wong tuane nek pas nanggone pihak putri nek eneng kekurangane sing kakung ya kudu ditutupi kekurangane. Sing putri yang ngono nak nanggone sing kakung nek eneng kekurangane keluargane sing kakung ya ditutupi aja digawa-gawa diwadulke nanggone wong tuane sing putri. Niki kunci kebahagiaan. Insyaallah nek dilakoni sedoyo niki mbah kakung, mbah putri, mbah nem, mbah sepuh. Normal saya insyaallah. Tapi nek gampang ngeten, ya. Gampang wadulan. Aja gampang minggatan wong wedok kok minggatan titik minggat ora apik. Wis entuk mung ngaji biyen nang pondok digateke dilakoni insyaallah mangke berkah rumah tanggane. Amin Allahumma. Sing kaping sakale yang kedua bapak-bapak ibu-ibu sedaya ingkang saged praktekaken kula mboten waleh ngandhake niki. Kalih ngandhane awak kula dhewe. Syukur mensyukuri nikmate Allah kalimahe alhamdulillahirabbil alamin. Iki dilatih. Nek bar salat niku wis biasa subhanallah subhanallah alhamdulillah alhamdulillah Allah akbar ping 33 niku. Nek niku dilatih ajek insyaallah mengurangi gremenge. Wong gremeng gresula niku ora iso memecahkan masalah, tidak bisa menyelesaikan masalah. Sing dadekke putek malah. Mula dilatih syukur. Yang ketiga, disebutaken al-khaya'u, sifat malu. Kakung utawa putri kudu duwe sifat malu dateng pasangane, dateng keluargane, kira-kira sing perkara ora apik yo aja dilakoni. Nek dilakoni cepet-cepet njaluk kok ketiban nglakoni apa niku maksiat, cepet-cepet istighfar. Menungso ora bakal lepat, ora bakal apa niku lepat saking salah lan lali. Al insanu makhul khata wa nisyan. Nek ning salah, nek ning lupote, nek ning laline cepet-cepet njaluk ngapura. Nek hubungan karo manusa, cepet-cepet njaluk ngapura karo manusa. Karo Allah istighfar datang Allah. Sing terakhir unggah-ungguh itikah. Ngerti? Yes itikah becak terangkan dua-dua duwi toto kropo karut pasangane ya senajan sampean Mbak Nafisah ya apa mene ngundang karo bojone ya jenjangkar. Hur kok koyo makene pitik ya itu. Ya ning mase apa kak apa kang apa-apa lah kono. Aja ngoko. Aja jangkar. Sing wedok sing lanang ya ngono, nek sundang sing wedok ya iso. Sah. Usah pitik pokok sah gitu. Sing apik di apa diajeng apa piye lah kono lah. Sing penting ana gadokane. Apa meneh kok nek wis tuwa kok ngundang putune kok jangkar. Krungu putune mangke mboten penak. Gitu? Mboten penak. Niki sekedhik tausiah kula, muga-muga penganten kekalih saged nglampahi, sing penting ibadah sing ajeg, disyukuri rezeki sing diparingi dening Allah Ta'ala, syukur marang wong tuane,
syukur marang Allah Ta'ala khususnya apik karo tangga dan seterusnya silaturahim golek wis rampung nek gawe silaturahim saka dulure pihak putri saka dulure pihak putri putri-putra njaluk donga pangestu marang wong tua-tua senajan pintero kaya apa cah nom nek model rumah tanggane pengalaman-pengalaman ingkang sampun sepuh gitu pengalaman wong sepuh sing nom kudu njaluk selalu njaluk donga marang wong tuane nek ndek kasat apa wae aja lepas saka yang sepuhe njaluk donga marang wong tuane insyaallah barokah lahumal fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بارك الله في عقدهما بارك الله بارك الله جمعنا بالخير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم ألف بينهما كما ألفت بين الطين والماء وألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت بين محمد صلى الله عليه وسلم خديجة الأبرى خديجة الخضراء وخديجة الكبرى اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي وفاطمة الزهراء ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس لهم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا الله مكي pengantar kekalih paringana rumah tangga ingkang sakinah ingkang mawaddah warahmah panjenengan paringana turun ingkang soleh lan salehah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah pinaringan gesang ingkang istiqomah alal ibadah lumebar dumateng hadirin sedaya menika ya Allah Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. Amin. Semanten saking kawula nuwun pangapunten khususipun ing dumateng kagungan dalem sedayanipun para hadirat nuwun pangapunten wallahul muwafiq ila aqwamit thariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.